Al-hikayatu tawi cerita. Al-hikayatu tawi cerita al-hadiyatu kang kaping 1. Al-hadiyatu kang kaping 1 wal isruna lan 20. Wal isruna lan 20. Nah, selikur berarti. Lah bahasa Arab kan memang seperti itu kan. 1 dan 21. Lek bahasa Jawa selikur. Lah kok ora siji selikur, rolikur, telulikur, palikur, selawe. Kan beda-beda kan. Ya memang beda-beda seperti itu. Eko fi mulazamati sabki ing dalem netepi ngaji. Eko fi mulazamati sabki ing dalem netepi ngaji. Walau kana senajan ana sapa wong Walau kana senajan ana sapa wong iku maridon wong kang lara. Iku maridon wong kang lara. Anil imami saking Imam Asy-Sya'rani ya Imam Asy-Sya'rani. Apa anu sak temene Asy-Sya'rani? Apa anu sak temene Asy-Sya'rani? Iku kana ana sapa Asy-Sya'rani. Iku kana ana sapa Asy-Sya'rani. Iku yahsulu hasil. Iku yahsulu hasil. Lahu kaduwe Asy-Sya'rani. Lahu kaduwe Asy-Sya'rani apa sodaun lara ngelu. Apa sodaun lara ngelu. Fi ra'si ing dalem sirahe Asy-Sya'rani. Firasi dalam siraya Asy-Sya'rani. Bisa babi takrori mahfudatihi kelawan sebab bulan beleni apalane Asy-Sya'rani. Bisa babi takrori mahfudatihi kelawan sebab bola beleni apalane Asy-Sya'rani. Ma'ahab sin nafsi dalam sartane ngeker awak. Ma'ahab sin nafsi dalam sartane ngeker awak. Fayah biru mongko aweh habar sapa Asy-Sya'rani. Fayah biru mongko aweh habar sapa Asy-Sya'rani. Syaihahu ing gurune Asy-Sya'rani. Syaihahu ing gurune Asy-Sya'rani. Zakaria Al-Ansori yorobane Syekh Zakaria Al-Ansori. Syekh Zakaria Al-Ansori rupane Syekh Zakaria Al-Ansori. Bidzalika kelawan mengkono-mengkono sodak. Bidzalika kelawan mengkono-mengkono sodak. Wa maksudu tawi sejone Asy-Sya'rani. Wa maksudu tawi sejone Asy-Sya'rani. Eko tolabur rusati njaluk kemurahan. Eko tolabur rusati njaluk kemurahan. Litakhalufi maring ngeri. Litakhalufi maring ngeri. An huduri darsi saking nekani derese Asy-Sya'rani. An huduri darsi saking nekani derese Asy-Sya'rani. Pak kolone ngendika sapa Zakaria Al-Ansori. Iqra maca sapa sira. Iqra maca sapa sira al ilma ing ilmu. Wanwi lan niyata sapa sira. Wanwi lan niyata sapa sira al istisfa ing amrih waras. Al istisfa ing amrih waras. Bi kelawan iqra al ilma. Bi kelawan iqra al ilma. Yahsul mongko bakal hasil. Yahsul mongko bakal hasil. Laka kaduwe sira. Laka kaduwe sira. Apa asyifa? Apa asyifa kewarasan? Apa asyifa kewarasan? Fayan mi mongko niat sapa Asy-Sya'rani. Fayan mi mongko niat sapa Asy-Sya'rani. Al istisfa ing amrih kewarasan. Al istisfa ing amrih kewarasan.
bil ilmi kelawan ilmu fa mongko hasil lahu maring asyaroni apa asyifa kewarasan. Hikayat yang ke-21 menerangkan tentang tetap belajar meskipun sakit. Tuh ada Imam Asy'aroni lara ngeluh. Padha karo sampean ta, wayah Pak ngaji kan ngeluh kan sampean kan. Imam Asy'aroni ngeluh mergo saking akehe apalane. Sampean ngeluh mergo apa sih? Apalan yo sithik ning kene kok. Iki apa kowe? Sampeyan kan apalan yo ora patek akeh sih. Sih. Ning kene apalane ora patek akeh sih dah. Sing dingeloni apa sing dingeloni? Lah terus Imam Asy'aroni ngabari gurune yaiku Syekh Zakaria Al-Ansori. Karepe men kae kemurahan utawa men diizini, men entuk rukhsah lah, men ora melu pelajaran. Nah, jare Syekh Zakaria yo ora izin. Sampeyan diniati wae maca ilmu ki diniati kanggo mertombo. Engko prak mari. Lah akhirnya temenan, ora sido izin Imam Asy'aroni lanjut ngaji tapi diniati sebagai tombo. Lah iku terjadi. Lek sampean ngerti ceritane Gus Bak iku asline beliau kuwi nahan penyakit. Penyakitnya apa kowe? Biyen tau cerita apa kowe? Gus Bak iki asline iki nahan penyakit. Ambeien popo ngono lho. Sampeyan tau krungu ora ceritane? Ora tau. Sebenarnya Gus Bak ngajine sawan-wan kaya ngono iki kabeh nahan penyakit. Tapi aneh lek nggih ngaji, penyakitnya iki waras. Engko barang ngaji lara meneh. Lah iku lek sing wong pancen bakat ngaji kan memang kaya ngono kan. Ya kiye-kiye sing ahli ngaji kuwi pas awake mriyang puo kuwi lek pas ngaji waras. Bar ngajine rambung mriyang meneh. Lek sampean kan swali kan. Ya kan. Waya Pak ngaji lara bar ngaji waras. Ora bakat ya men berarti. Nek iki gede kaya Gus Bak, terus Gus Kausar bareng kan yo kaya ngono kan. Terus Mbah Anwar, Mbah Maimun iki wayah lara iki malah nggih ngaji. Pas ngaji, mergone pas ngaji larane ilang. Lek wis ora ngaji umat meneh. Lah kuwi aneh kiye-kiye gedhe iki ngono ki malah. Al hikayat